piye ya carane gitar niki. Aku kawit biyen ajaran nek ra iso ya. Mumet aku kok kene sik, udut sik. Kadangnya aku yo mikir. Dunia iki saya suwe ya saya nyoba. Tapi wong-wong ku ya rada sadar-sadar ya. Umur sepisan kudu nikmati lan disyukuri. Kerja tak lakoni, duit tak celengi, ibadah tak tekuni, tapi kok hasilnya kok sileh kancane ra bali. Edan nasib. Nasib iku wong desa ya ini iki. Bro, oi, nggih Mas. Kabare. Sae kabare kula sae. Yo ngene iki ya, urip nang desa yo ngene. Salaman sik, salaman. Utang-utang iki ngapa? Salaman karo wong tuwa serak foto jalan. Tuwaan teko yo ngono kuwi. Iki tak teko apa ora? Kira Jawa. Ini tak andani rene. Tak cetan nabi-nabi rene. Nabi-nabi karo wong tuwa buka barang apa? Piye kene golongan. Yo Mas, piye nah? Gawe ora entuk umet iki laku lho pirang-pirang dina iki pengen ajaran gitar iki piye ora iso iki sampeyan tak ket mboten nah nek urusan gitar nek golek anakku nek raimu koyo lungkono piye iso gitar Mas mereng coba mampir nang omahku silaturahmi nek nuki lah sampeyan iki napa nyambut gawene napa kene tugasnya biasanya gawe produksi gitar nyoba sedina kita hasilnya enak mau cumur tok cangkemmu Mas. Iya. Kira-kira sedina ki hasil ke 1 miliar lah. Gitar siji tak ada kira-kira. Kowe kok sang marit ngapusi umuk we. Lah iki nggo golek kayune. Wah, asli koclok kowe wae koclok kowe. Nek golek kayu golek kayu apa jati. Nek tak gawe gitar. Oh, gitar. Lah ngene iki piye carane Mas? Gitar iki elek iki bae. Mosok elek. Ajaran gitar malah pon gue iki. Ya wis jiwa saya tahan. Iya piye dak. Ajar gitar aku ya. Ini. Ya mau kunci apa? Ya arete iki salah kese nyuk tak raimu ya. Oh iya. Belum. Oke, Bro. Janji. Ya tanganmu kecet, Mas. Wis gitaran kari ya. Sok wae neh. Aku lagi metu dut iki. Met aja golek hawa we. Tunggu nanti. Mate rono. Mas Slamet kan anti kok perang-perang dino iki gak tau ngetoki. Sama sapa? Kali kancamu kae lho. Cara mau ganteng. Dondenane nyeledut ke lho. Arep golek Slamet ya. Iya. Ono. Oh ya. Cepat tuh bilang. Aku melu ya. Yo. Sama medun yang kene ae. Medun. Wis aku sing tapi kowe ya sing anu. Yo, dah. Dong ngopo kowe ya rek rame-rame men? Nyanyi-nyanyi kene, Mas. Nyanyi. Pripun, derek pripun? Enggak, Mbak. Ini
Siji murid kok gede men, Mbak. Iki tempatku, Mas. Aku soalnya. Nah, Merah. Jong apa toh, Mbak? Jong apa? Iki lho nyanyi-nyanyi karo sati cilik. Merah pripun? Oke iki lho aku rek kan mau tangan iki. Kayak gede gini lho. Lah ini kayak kupu-kupu jak dadi murid iki ngopo? Niki murid kula iki ngoten niki. Koyo ngangok ini kok, Mbak. Nggih ngoten niku. Iki rae kayak ondel-ondel. Niku apa umure niku pun tuwek. Jadi main buka Gumbal yo. Iki apa? Gumbal kira aku. Mbak, piro? Segoro ora? Goreng sing kok piye to? Gore sing gede kayak cintaku marang kowe. Bagaikan langit di sore hari berwarna biru sebiru hatiku. Mau nganti ada duit urip nek kayak ngene ya Bang makasih makanlah tak omah mas tegel desa paweh kayak ngene iki Pak Gori apa-apa saged bae daging Dot. Selamat ya rapot-rapotnya nanti ya. Gua kayak golek kandhe sok mumet ke wong tuwek ngono kae. Sak gendul ya. Iya. Kat mau awan mikir ditek mbok apa ngono lho. Lagi selamat, Bro. Oh, lah selamat iki teko tenan golek emakmu. Mat. Kamu ndek nanti. Kon nimpal mau. aku lu ngomong omah Lah apa? Apa masalahe? ora betah Lah petake ngopo? Sing ngene mergo apa? balik aku terus Oh alah, lah kok ngono ngasih nesu-nesu ngasih minggat iki ngopo? Wis gedhe mikira. Uripe mau sepisan iki donya dudu swarga. Lah kuwi jelas. Ya wis piye iki kadung apa iki? Lah wae. Lah kok itu segar minggat kayak diingi sing ngeki sapa? Kang omahku bungkus ra dina terang bengi. Ya wis aku njaluk bar golek kowe ya. Aku njaluk sithik ya. Dat ayo dat mandek. Oh ya enak iki. Enak iki. Tak njaluk sithik. Kabeh. Ora aku mangani wae. Sesuk kepiye manganku? Aku mangani wae ya, Bro. Tak njaluk sithik tak. Enak kok. Enak. Enak tenan. Ini muntale kacapan iki. Terang dina. Batek mambu kok. Maaf lah. Lah cangkemmu sing rada lara iki. Lah 3 dino iki. Enak ae ini kok. Rasa panang karo kowe. Aku gila. Tak wis sore mulai ya. Minggat jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini. Oke?